Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ataitum mir ribal yarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'indallah. Wa ma ataitum min zakatin turiduna wajhallahi faulaika humul mudhifun. Allahul ladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum. Hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum min syai'. Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Wa ma ataitum. Wa ma uta apa wae ataitum kang maringi sira kabeh. Kowe ngekeki ning wong liya min riban saking kekean sing niat riba, niat untuk tambahan. Soale maknane iki bulan bali niki. Wa mau te apa wae ataitum kang ngekeki sira kabeh, ngekeki ning wong liya. Min riban saking kekean sing niat untuk tambahan. Manane riba niku tambahan. Bi ayyu'tiya gambare arep yen to ngekeki sapa wong. Wong niku al-mukti pemberi. Ngekeki sean ing perkara. Oleh ngekeki hibatan kelawan niat hibah au hadiyatan atau kelawan niat hadiah. Hibah misalnya sing dikai setara atau sak ngisore. Au hadiyatan atau ngekeki hadiah misalnya kepengen ngekeki wong sing sak dhuwure. Tapi tujuannya lihat lubah supaya nyupre atau supaya golek sapa wong aksara ing barang sing luwih akeh minhu dibanding sek sing dikekno. Minhu dibanding sek sing dikekno. Fasumia mongko den arani apa sek bismil matlubi kelawan perkara kang den supre atau kang dadi tujuane yaiku min aziyadati anane tambahan fil muamalati ing dalam transaksi atau ing dalam hubungan antar manusia jenis muamalah. Tujuane ngekeki liar buah supaya dadi mundak apa ikilah sek utawa ma sing ate itu di sini sek fi amwalin nasi ing dalam aset-asete atau dunyane manusia. Manane manusa temen iki ayil mu'tana tegese manusa sing dikeki. Mu'tanan jamak saking kata mu'ton niku kados mustofainal akhyar. Dadi mustofa nanti jamakna napa? Mustofaina kados wa innahum 'indana laminal mustofainal akhyar. Ayazidu tegese dadi tambah apa sek. Fala yarbu mongko ora iso mundhak apa sek utawa yasku tegese ra iso mundhak apa ma indawahi ana ing sandingi Allah atau menurut Allah. Ela sawaba tegese ora ana ganjaran ku maujud fi ing dalem ikilah sek utawa ma. Pokoke kula muni sek kalian manu sami lil mu'tina kedhi wong sing ngekeki. Dadi kowe ngekeki wong liya cek niat hadiah, cek niat hibah, tapi ning atimu motive suatu saat untuk lebih nopo banyak. Niku nak cara tiang-tiang sing sae wis dianggap riba. Paham ya? Kaya kowe dadi mantu mertuamu lara-lara metu kono balsem. Terus tujuane untuk Tegal. Ah iku riba no. Dadi mertua meh mati, lara-lara ngelu metu kono konidit balsem. Anake kandung rapati peduli. Terus mantune luwih sayang terus wasiat Tegal dikekno balsem. Lah niku mau balsem kok entuke napa? Jadi ku haram iku cara napa? Iya angel ngaji ku ya angel urip ku angel. Kowe ngaji aku lho, ngaji ngene loyal ngene tok njaluk swarga riba. Ngaji ra tenanan kok njaluke apa? Itu riba. Jadi memberi sesuatu dengan niat mendapat lebih banyak itu jenenge riba.
Jadi riba itu bukan rentenir to. Semua transaksi yang ingin mendapat lebih banyak, itu jenenge apa? Riba. Ada di mulane jegeman ke ngajian bu swarga. Ngajine ra tenanan kok njaluk swarga iku riba. Tapi riba sing halal. Kalau mau ngaji terlambat gara-gara nih, kalau nu ditelepon pernah mbah kulo. Diamanati sing berat, jadi kalau kok kepikiran nganti lali. Pernah mbah kulo, orang yang sangat-sangat saya hormati. Kulo nu di mbah niku yang terkenal wali. Jadi gua adik wali niku telepon kulo. Jadi kulo niku bingung tenan. Bapak didaftar wali, bapak biar rasul itu. Ternyata kalau terang nami masalah ini serius sekali. Mulai kalau suwun pokoknya nak ngamal sing ikhlas. Mulai kadang-kadang tiang dablek itu lebih apa? Kau hasil dablek itu nak bareng kayak iku lagi. Rian bapak yang ada nih tiang ya, sudah kau anggap kau wong iseng. Wong iseng wak bar nopo lali. Jadi orang dulu itu istilahnya sampai uraan ngoten. Jadi kadang ilmu itu hanya bisa dijelaskan dengan bahasa yang sedikit uraan. Mulane wong iku aja geman gedeng wong uraan. Asal latar belakangnya wong alim lho, kecuali wong uraan dalan iku profesi nan. Ngeten kula terangno, kenapa orang alim itu sering beda dengan orang zuhud atau orang waroi. Ilmu itu kadang hanya bisa dijelaskan nganggo uraan. Tapi uraan sing ilmu lho, bukan karena uraan arogansi otoritarian terhadap orang lain mboten. Misalnya ngeten. Riyen bapak kula nak nerangno sudah kau anggap kok wong iseng bar apa? Lali. Ternyata Rasulullah nyontokno sedekah ki ngoten. Wong kok bar sedekah diudat-udat eling-eling kaya asu, mutah, diombe meneh. Itu contohnya ya elek, asu kok wis elek. Mutah, diombe meneh. Terus Kiai Jawa Nabi kok sapi-apike wong, ora ana akhlak Nabi kaya apik. Tapi kadang nak nerangno ilmu yo kadang kasar. Wong kok ngundat-ngundat utawa narik balik sedekah iku kaya asu. Mutah diombe. Terus nak ana wong kok arep-arep dikeki wong kemudian nak kiai ulama. Iku contone ning kono iku nggih ulama kiai. Waslu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaiton fakana minal ghawi. Ana wong mat dhisik yo tak kei ilmu, ya ulama tak kei ilmu. Tapi ilmune iku ilang gara-gara seneng dhuwit. Kenapa dia seneng duit? Mergo ulama itu kadang ngerasa uripe iku jek suwi mikir anak putu, iku kesuwen. Nah ulama tenan yo mikire sesuk mati. Dadi di dhuwit sak 100.000 cukup. Sesuk urip nah ya sesuk mati. Kan kok nak ulama tenan perasaannya kan ibadahlah seakan-akan kamu mati besok. Nganti wong nabung kan perkarane perasaane jek suwi. Bae roken ngerasa melarat, mergo nyongkone uripe suwi. Cara yakin mati sesuk saiki wis sugih. Mulane anggere ana wong kok ngrasa melarat, mesti keliru-kelirune wong, mesti nyangka uripe sugih. Cara kowe yakin mati sesuk, ndek 100.000 sugih ta? Sugih. Wis kere nyangka uripe sugih. Dadi nganti ana wong. Dadi mulane kula niku pede. Mergo wa'mal di akhiratika ka'annaka tamutu. Mulane kula tiap ngaji yang ngrasa pengaji terakhir, tiap salat dawuh Nabi kon koyo salat. Karena tadi kan urip ora pati berbiaya tinggi. Tapi wong iku tapi wong ya wong. Wong itu terus ngerasa uripe iku suwi, akhirnya nyiapno warisan, nyiapno macam. Ini cerita ulama, kira ulama ya tenang ya, biasa. Tapi kalau ulama punya watak seperti ini dikritik pangeran, walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'aha. Tapi dia itu merasa abadi di bumi. Maknane urip itu dianggap suwi. Pangeran nak nyontono ya kasar. Nak ono kiai kok uripe nyangka suwi ku fa masaluhu kama salil kalbi. Kaya asu. Intahmil aliyal has au tatruhu. Mbok sentak yo melet, mbok bareng. Tapi kira usah muni kiai kaya asu. Neraka. Mergo logikane ngene, kula sering terangno. Pangeran iku ngritik kiai iku sah, mergo pangeran iku atasane kiai. Lah kowe iku murid kiai. Walah. Dadi wong yo mikir, sing ngritik pangeran yo keben wong atasan. Lah kowe murid. Cuma aku ngomong ning sampeyan. Bahasa ilmiah itu bahasa yang enggak ono kaitane mbek akhlak. Ilmiah kadang butuh tidak
akhlak. Butuh jelas ya vulgar, transparan. Mulane Quran biasa misalnya ngritik wong nggawa kitab kok ora iso nglakoni ya contohnya kama salil fimari yahmilu asfar. Mulane anggere ana wong alim mesti ana kasare, ora usah mbok protes. Aku biasa ngamuk kowe kan cangkemmu. Iku khas-khas wong alim. Terus kan niru cangkemmu mus. Ajan aku ngomongnya sunnah mergo wong alim. Lah kan dosa wis ngomongnya Mustafa. Ini cerita. Sebab itu kejo kaget, misalnya Nyon Sewu kayak Yesus ya. Yesus itu kan jari anaknya pangeran. Orang-orang Kristiani itu mau muni Yesus anaknya pangeran, tapi rawani nyeritakno kalau anaknya pangeran itu kapan? Makanya Quran yang kritiknya gitu. Saiki nek aku dhe anak jari pangeran, anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sahibah kanca turu, kanca wedok. Lah iya wani nyeritakno dhe anak kok ora wani nyeritakno piye carane? Kelak. Pangeran begitu. Makanya di Jakarta terus ramai dianggap penistaan agama karena sebetulnya itu ilmiah biasa. Kalau Allah punya anak lalu bedanya siapa? Sudah di vulgar. Sing nulung kelahirannya sopo. Bayarnya piro pas kelahiran kan terus jadi panjang. Tapi saya pastikan dalam teori-teori ilmiah, Quran Kanjeng Nabi sing jarene dan kita yakin tentu ya akramul khalqi. Iku wae gak iso menghindari bahasa vulgar. Tentu untuk Nabi gak kita bahasakan kasar atau arogan, tapi tetap gak bisa menghindari bahasa vulgar tadi. Karena ilmu itu butuh apa? Vulgar. Mulane wong alim coba padakno wong toreko beda, tradisine beda. Wong alim to miso-miso. Karena tadi ada ilmu yang harus dijelaskan dengan kasar. Misalnya nyontokno wong tomak, mbok contohno apa jajan? Wong tomak itu wong kepinginan. Ya sebelum raglem contohnya kama salil kalbi koyo. Tapi kowe ora usah anut Quran dalam konteks seperti itu. Mergo Quran ngritik ulama iku Allah atasane ulama, lha atasane ulama kok. Makanya ya kalau Rasulullah itu kadang misalnya negur sahabat, terus kayak katut-katut negur sahabat. Lha kowe apane? Mane kadang wong salah kaprah, misalnya Mbah Mun negur putrane, terus santri ora pati seneng mbek putrane sing iki. Jare Mbah Mun ngene cangkemmu. Iku Mbah Mun atasane kritik putrane salah kowe. Jadi wong kudu sadar napa? Kudu napa? Sadar. Tapi saya pastikan dalam tradisi ilmu itu memang kadang kasar kayak tadi, pangeran ngritik. Bagaimana mungkin aku dia anak? Saiki critakno, kancaku wedok iku sapa? Anna yaqulu lahu waladu wa lam takul lahu sahibatun. Manan sahibatun kanca. Kok iso barane anak kancaku wedok iku sapa? Pacaranku piye, kumpule piye, terus piye kelahiranku piye. Terus kedua ana paradok. Paradok ini juga menghilangkan tradisi kasar, omongan kasar itu dadekno ilmu itu luwih gampang dicerna. Misalnya ini ya, rungono kan, misalnya rungono. Kan kowe cangkemmu misalnya karek modifikasi dadi ilmiah maksudnya. Jadi ini para pencangkem elek tak kei ben dadi wali, teruskan cangkem elek tapi dimodif dadi nopo? Ilmu. Misalnya begini. Pangeran nak ngeritik teori nak Isa itu pangeran, ngeritiknya mengenai tok. Mal Masih ibnu Maryam illa rasul qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah terus kana yakulani ta'am. Isa dan ibunya itu durian sego. Coba sekarang terus kena cangkem elek, terus nanti kelihatan kalau Isa itu tidak Tuhan. Misalnya Isa, aku bakul bakmi, wong Yogyo tenan mana? Apa? Bakmi ya ini. Bukan zaman suka sering makan bakmi. Jangan marah terasa wis. Terus Yesus jajan bakmi ning Rukin. Makan bakmi entek rong piring. Alhamdulillah Gus mau ditamoni pangeran kula sugih terong. Lah terus piye kan? Nggih wareg Gus, ape bayar boten asal. Paradok ya, kowe iso bayangno pangeran mangan bakmi. Terus misalnya alhamdulillah Gus mau dipinarai pangeran kula saged nyuguhi, saged macam-macam. Kita dare gelap. Kuat coba. Tapi kekacauan ini yang mempertegas bahwa Yesus tidak mungkin Tuhan. Jadi kadang kudu cangkem elek. Ora iso nerangno cangkem api-apian. Mulane pikiran nerangno yo kana ya ulah kok iso barani pangeran piye duran sego. Dia itu
Terus coba bayangkan, terus ada orang cerita, alhamdulillah Gusti ini pangeran dolan tenggen kula aturi dahar ketok lah. Lah pas dolan iku nempun lemes mun. Lemes kirang mangan Gusti, sekali mangan itu terus sehat malih. Lho kacau enggak? Justru dengan penjelasan yang kasar ini menjadi jelas kalau Yesus itu tidak Tuhan. Lha iki jogeman gedeng wong alim cangkem elek. Kula tetep cangkem elek. Tapi kula sunnah, nanti sunnah itu ada motif ilmiah. Nah, cangkem-cangkem elek sing asli-asli ngoten iki. Nah, itu bisa dibangun sebetulnya untuk apa? Ilmiah. Gak iso. Jadi, ya tentu saya tidak mensifati Quran hadis cangkem elek. Kita menjelaskannya pakai itu. Cuma saya pastikan untuk bahasa ilmiah kadang harus kasar. Karena Nabi nanti ngendikan kulil haqqo walau kana murron, katakan kebenaran meskipun itu pahit. Karena kadang harus diredaksikan. Misalnya Pak Mustafa, kan film ragilum kadang aku nggawa-nggawa jenggot. Lah yo ngerti jenggot sunah Rasul, tapi film gayane jenggot jebule turah-turu kan tetep gelem. Mestinya ndak etis. Mungkin-mungkin ngono iku ndak etis. Tapi itu satu-satunya cara bully, cara bully sapa? Mustafa. Lah itu. Nah, Quran seperti itu. Mulane wong kuno nak darani nak didik wong ben gak medhit. Wah, sih gue medhit pecirit. Lah kok saged? Tae digoreng meneh. Dadi bayangno medhit itu elek retak itu. Tae wae digoreng. Tae itu kan sesuatu yang harus dibuang. Lah itu dijupuk digoreng meneh. Wes medhit-medhite wong. Karena dengan demikian itu mentakbeh, mentasnek, mentahjin kalau bahasa Arab itu mengkritik, mencemooh medhit. Ben wong ra medhit ya dibasakno elek. Wong medhit iku wong sing tae wae digoreng meneh. Wes paham. Akhirnya wong aku medhit tuh wisin, mergo koyo goreng. Iku dadi memang di antara aturan bahasa ilmu kita harus kasar, memang kalau terpaksa ya itu. Lah mestine kowe kan wis ahli, kasar-kasar gini wis ahli karena wis bawaan. Cuma kan gak ilmiah, masih untuk hadun nafsi, kepentingan pribadi ini yang menjadi buruk kan. Cangkem elek kok. Demi napa? Pribadi. Itu udah boleh, tapi kalau demi agama boleh. Jadi ngutek-ngutek wong dalam hal agama itu boleh. Masyhur itu nih debat Ibrahim bin Namrud. Mau ada pesta menyembah berhala, paginya mau ada sesajen massal, malamnya berhalanya diduduki kabeh kecuali sing gede terus dikalungi kapak. Ketika mereka tanya, siapa yang berbuat ini? Ya paling-paling Ibrahim, selama ini yang kritik berhala itu Ibrahim, dipanggil Ibrahim. Ini kan contoh cangkem elek, tapi tentu Nabi tetap ngendikan. Cuma ini cerita bahwa untuk kebenaran itu harus ngendikan sing kasar. Hei, sapa sing lakoni iki? Yo takokno sing go pedang. Mau aku ramal go pedang kok takoni. Lah sing go pedang ya berhala. Lah berhala gak mungkin ditakoki, wong ora iso apa-apa kok kon. Jadi tersangka sing terus ngerti ra iso apa-apa kok sembah. Bocah kok gobloke ngono. Dadi ora ya goblok-goblokan. Pertama Nabi Ibrahim digoblok. Wong kok gobloke koyo kowe. Mung karuan ra iso omong kok kon. Nako, lah kowe luwe goblok karo wari sapa apa, Mbok? Sembayang rek goblok-goblokan. Dari sapa Nabi gak kasar yo kasar dalam konteks iqamatul haq orang itu harus. Lah aku mau buat tirak walat Mustafa tak bisoi. Tapi biasanya fikir kan walat gitu, jadi aku rasi. Jadi ya memang orang itu kadang harus kasar, tapi tentu fi iqamatil haq. Karena enggak ada pilihan manusia itu kalau sudah goblok itu kan koyo karang. Nah, agak digodam sampai palu yang kuat itu tidak bisa. Mau tidak mau akhirnya Allah pun dia tamsil yang kasar. Ya mau. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu sohiba. Kena wani pangeranmu nih anak cerita no carane kumpul konco wedok iki. Terus paradok kabeh. Waduh bayangno pangeran. Kacau kabeh. Bayangno alhamdulillah aja hormat pangeran. Tapi dolan dengan kula ku semua lemes. Barang kula sukani dahar gumrega malih kok padok gambaran pangeran kok lemes. Bariku gumrega meneh mergo bar pangan bakmi. Bariku seneng mergo disangoni kok kacau kabeh. Wes kacau. Tapi justru dengan kekacauan ini jelas sekali nak pangeran itu ndak itu. Lane pangeran oleh ngendikan unzur kaiban bayyun lahumul ayat. Lane karena ayat kulanit to'am terus unsur kefan bayyinu lahumul ayat delok oleh kun nerangno cek gamblange sumangtur anna yufakun terus angen-angen kok iso ana wong sing cek keblinger pangeran jenenge terang aku len nerangno wis detail tarani mangan Yesus kok ijek ana wong sing
keblinger iku nganggep iku pengira. Mane ungdur kaifa nubayyinu lahumul ayat. Sumangdur anai. Ada kalau suwur dia konco-konco sing hafal Quran kadang-kadang maca terjemah, kadang-kadang ngaji. Boten ngerti ngaji kula, ngaji sinten mawon. Penting aja ngaji Mustofa. Tapi angsal sama maksud. Sama urutane. Wah. Tapi nangisan dia nak ngaji. Nangis seperti pengiran, nangis mikir nasibe. Ora jelas. Eleng-eleng ya. Mohon kula terangno malih. Jadi tahjin ya dalam tradisi balaghah kesusastraan Arab. Iku ana tahjin, tasna, terus taubeh. Orang itu dikritik sedemikian buruk nak menawa dadi apik. Ya jenenge napa? Tahjin. Jadi sekunane kuno misale gedeng wong kok akhlake elek, dasar gedhek. Sekunane kuno nang Islam ya kuno kirodatan khosino dasar gedhek. Wong ora duwe tata krama. Ya wong dhisik nak darani duwe tata krama ya kaya kalau wong ra mulya kok dadi wong mulya mantune kiai gedhe ta mantune raja, tapi kelakuane gak bijak. Oh, kucing diraupi. Itu udah janjian orang seluruh dunia lala ya seperti itu. Kalau mangkel itu tajin itu mengkritik dengan tamsil sing ekstrim. Itu kan ya memang mau tidak mau harus seperti itu. Sayyidina Ali nak semua mangkel mbek wong, misalnya ana wong nek mlakune gludak-gedek sewombong jadi Sayyidina go WC ngalor ngidul kok melete. Karena WC itu kan ada tai, lewat tengah ada apa? Tai, mana nak semua mangkel Sayyidina Ali nak ngadani wong kok cek som. Kowe iku nggo kanif-kanif WC nganggo kaf lho. Nggo WC kok melete. Ya kan mau enggak mau untuk menghilangkan kesombongan kowe sadar nak ngalor ngidul nggo apa? WC. Ya itu memang, ya enggak ada pilihan, memang harus seperti itu. Tapi kalau suwon sampean terus cangkem elek. Kalau jaran Gus Pak cangkemmu itu sembrono. Nah ilmune padha lagi oleh anut cangkem elek. Nah terpaksa ilmune ra padha, kudu di akhlak, terus kudu di keapian apa? Akhlak ra duwe ilmu. Mau niru cangkem elek tapi ora. Terus pas ke cangkem elek aja muni alasan niru aku sedurunge wis elek. Dadi gak iso kowe nuduh. Wis asli kan ya? Asli yo jare iso. Asli ora palsu blas. Ya mulai kalau suwon ini para mantu dan para anak-anak ora oleh gue yang mertuamu loro terus gue tukokno balsem gue teron puskesmas gue harap-harap nak no wasiat Tegal iki wae mulai haram itu riba gitu apa? Riba jadi memberi sedekah maupun hadiah berharap mendapat lebih banyak itu jenenge riba itu jenenge mantu rentenir haram cara hukum ya tapi nak cara pangeran suwe-suwe halal ya ora rong pangeran apian tapi nak cara hukum iku akeh to kelakuan mantu akeh to anake merantune Jakarta sing anak asli loro telu merantune Jakarta ning omah mantune tok ibu-ibu nak diservis kan sawon tuku balsem koyo ngono sentuk Tegal ibu diterone puskesmas kita perhatian coba nggih mantu ngalang-alangi anakku malah dulu ya Pak sedungakno Pak semoga ketoke akhlake apik terus sesuai wasiat wis Tegal wekmu omah bangku ya wekmu haram karena kamu menservis ini untuk mendapat lebih banyak jelas takbire ku jelas yo dadi contohnya apa bi ayu tiyasean hibatan au hadiyatan liyat luba aksara min jadi memberi sedekah atau hadiah untuk mendapat lebih. Kalau ngaji aku ini, ngaji ngene-ngene tok aja lo swarga riba. Tapi riba saya halal, tapi gue riba. Paham ya? Jadi mulane hati-hati ya, mulane ngendikan ulama-ulama, muamalah itu aneh. Mulane dawuh bapak kula bali ngendikan, usahakeun aku selamat ning dunia ku lomo. Repot wong ora lomo iku repot. Kayak saya ini kan kiai, sering ada orang salam template, hormat. Makanya gue sering salam template tentang karena ya saya takut. Lo biasa tuku kitab nganti kuwatah lah kayak tiang-tiang di soter mulai di kitab pesolatan sampai akidatul awam sampai kitab ageng. Ya delok-delok sing tak kei, tapi jelas kuwatah sangat kula ngamal. Ini bukan urusan ria, ini tradisinya ulama karena kalau kamu hanya mendapat itu resiko. Kamu juga harus memberi.
Dan nggak apa-apa kita memperlihatkan sodako karena memang ngendikannya pangeran intubus sodako fani imma. Kalau sodako kamu perlihatkan itu bagus. Karena nanti kalau ulama itu nggak melihatkan lo mau demi menutupi sodako, mau diriak terus dia ini ikhfa nyimpen sodako. Akhirnya sak kampung medit kabeh. Alasannya kiai ini yo medit. Lah mergo sodako mau ketok jadi mau diriak. Lah akhirnya kampungnya darah ini dia kiai medit. Sak kampung medit kabeh anut kiai ini malah neraka kabeh. Makanya kadang kita harus paksakan ibda intu butuh sodako fani immahi. Sodako kadang-kadang harus kamu perlihatkan dan itu bagus sekali kata Allah. Fani immahi itu terjemahan itu bagus sekali. Meskipun ya tentu ada pilihan wa intuhuha wa tutuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Tapi tentu ya ada saat kita harus ya ikhlas juga sama. Tunjukkan aku ngaji kok ikhlas. Disalami template ngajine yang ngono ora yang ngono ya sama. Dihormati yang ngono ndak ya sama. Saya ngaji begini itu konsisten. Sekue roh aku yang ngaji ngene iki roh aku ya sama. Tunjukkan kalau kita ikhlas. Meskipun ikhlas itu rahasia tapi tunjukkan, dilatih. Karena semua amal baik itu sebaiknya diperlihatkan supaya bisa ditiru. Mengenai kritiknya Imam Ghazali, sama lihat nanti di Ihya. Imam Ghazali itu cerita, banyak ulama zuhud yang mendewa-dewakan amal isror, amal rahasia karena terbebas dari riya, terbebas dari penyakit riya. Oleh kritik Imam Ghazali ini. Lah gunanya apa? Allah ngutus nabi. Semua nabi diutus itu untuk memperlihatkan ngamal apik dan supaya ditiru. Umpama amal sing ditutupi luwih apik tinimbang amal sing dipertontonkan, tentu nabi kon nutupi amale apik kabeh. Ora sida ana nabi ora ana contone. Paham? Ya tutup to. Tak baleni meneh. Umpama ikhfa, menyamarkan amal segala-galanya terus nabi diutus kono apa cek aku. Kan nyontoni kan? Nyontoni ben didelok umate ditiru. Nabi sholat duhur dibeleh. Terus piye ora men sholat duhur? Peniru nabi lah, golek didelok dibeleh mergo wedi riya. Terus oleh sholat duhur nganggo anut sapa? Mulane banyak amal apik harus kita tontonkan. Mulane Nabi nak ngendikan ya sallu kama ra'aitumuni. Sholli. Cung kena sholat delok aku. Ya sudah delok. Gak apa-apa misalnya kaya aku ngoten, ben kena pen ngalim niru aku. Wis maca tafsir Jalalain kaya aku pas maca. Wae rofa, wae nasab, nasab. Ojo sampai wae nasab mbok jerno misalnya seperti itu. Ya harus ngomong. Makanya Imam Ghazali mengkritik, fa'ayu rutbatin ajallu min rutbatil anbiya. Wa hum yu'linuna bil khairat, wa hum yu'linuna bil hasanat. Enggak ada derajat yang lebih tinggi ketimbang derajatnya para nabi dan mereka saat melakukan kebaikan ya dipertontonkan, diperlihatkan. Karena tadi kebaikan harus berkesinambungan dan itu harus ada yang nyontoni. Ulaikal ladzina hadahumullah wa bi hudahum. Nah, soal nanti di hati atau amal tertentu oke kita ikhfa, misalnya tahajud. Menurut saya kalau mungkin ya jangan jamaah karena tahajud min awalil amri termasuk sholat yang enggak disunatkan apa? Jamaah. Itu pun masih ada ulama mengatakan kalau ada orang awam yang ingin latihan tahajud enggak apa-apa jamaah karena nyontoni. Pokoknya semua sholat yang enggak disunatkan jamaah itu bisa sunat kalau nggo nyonton. Itu masyhur itu di kalangan ahli fikih. Ya piye? Ya memang harus seperti itu. Makanya semua ulama itu punya tradisi nak ngamal apik itu dipertontonkan. Karena tadi, coba sekarang misalnya kamu tahu caranya sholat karena Nabi sholatnya ndelik apa dipertontonkan. Orang tahu kalau zakat fitrah itu 1 soh atau 2,5 kilo. Karena Nabi kalau 3 zakat dipertontonkan. Ini loh contoh sedekah kudelok nak fitrah mau sakmene. Ayo contoh apa nih? Haji malah. Nabi ngendikan khudzu anni manasikakum. Kan Nabi nak kalau haji sebuti, kowe melok haji. Pas Nabi haji itu yang ikut itu 114.000. Ya catat itu yang ikut Nabi haji waktu itu 114.000. Karena semua diumumkan Nabi, ayo ikut saya haji. Kemudian melihat apa saja yang saya lakukan ketika haji. Khudzu anni manasikakum. Kemudian Anda meniru cara saya haji. Itu dipertontonkan apa ndelik? Dipertontonkan. Kemudian sekarang orang mendewa-dewakan amal ikhfa. Alasannya ben gak riya, ben gak ujub. Kenaan wong medhit. Ora tau sedekah, ora tau nyumbang masjid. Ya sedekah ta ora ana wong roh. Ora tau mulang ta apa? Ya mulang ora ana wong roh. Mulang jin. Mulang ora ana wong roh.
Aku sering sedekah ora ana wong roh ya, kok demenane ora ana wong roh. Paham ya? Jadi orang itu gak usah berlebihan, makanya oke, ngamal baik ya gak apa-apa sekali-kali diperlihatkan. Niat mau mensiarkan kebaikan. Tapi ya ada jatah-jatah yang amal sirron. Makanya Sayyidina Ali kalau punya uang itu dibagi 4 masyhur. Mergo jare Sayyidina Ali gini, satu-satunya orang yang ngamal 4 di satu hari itu saya, kata Sayyidina Ali. Mergo ayat apa? Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan nahar sirron wa alaniyah. Sehingga Sayyidina Ali, saya punya uang 4 dinar. Yang satu saya sedekahkan siang, yang satu saya sedekahkan malam. Yang satu saya sedekahkan secara sirron, yang satu saya sedekahkan secara jahron. Quran nyifati yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar. Berarti malam, siang, terus sirron wa alaniyatan. Berarti 4. Sampai seperti itu. Jadi ulama dulu itu sampai hati-hati. Saya tidak sombong ya. Saya itu sering belikan kitab santri-santri yang punya bakat alim. Umpama aku ngerti kue bakat alim, terus kondo aku tak tukokno. Tapi buktekno misalnya itu. Tapi nak pesolatan gak apa-apa, tak tukokno saiki. Kan gak perlu butuh alim. Tapi nak kitab sing aneh-aneh yo. Saya itu beli kitab Abu Abdul Farad karangannya Said Muhammad sampai lupa jumlahnya, saking seringnya beli. Ya perbeli itu langsung 10 sampai lupa jumlahnya, saking banyaknya santri yang saya kasih. Biasanya alumni pondok mana yang sowan saya ingin minta ijazah, minta ngaji, tak kasih. Bukan urusan sombong karena tadi sedekah itu harus intubdus sedekah fanima. Kalau sedekah kamu tampakkan itu juga bagus. Terus kadang ya saya ngambil waktu siang, kadang malam karena Quran ngendikan bilaili. Tapi kadang sirron ya ada tertentu 1-2 orang yang tertutup tak kasih. Kadang alaniah pas saya ngaji ada anak 60 tak kasih. Ya itu tadi sirron alaniah. Jadi nggak boleh sedekah kok semuanya apa? Lah carane sedekah piye wae kula baleni malih kok. Lawane medhit, ambek nganggo bahasa-bahasa sing elek. Aku nak medhit berarti kaya wong goreng tae. Sesuk isin dhewe no. Wong kok goreng tae meneh. Walek ta ora? Walek banget. Wong kok goreng tae. Kanjeng Nabi nak bahasa wong tomak nggih kok. Kok kaya asu, senengane ngeleti utahe. Wis wae ngeri-ngeri. Wae dadi apa? Lah wong Arab malah parah meneh. Wong Arab iku wis parah tenan nek tamsil. Ana wong ditakoki. Wong iku titenane raine piye kok? Terus aku nak ketemu dekne niteni raine piye? Jare wong Arab. Kabah roten nakarot hati. Koyok tletong garing sing dicocoki pitik. Wong tletong garing saya lek cek dicocoki. Jadi wong Arab nak darani rai kok trutul-trutul. Iku nak darani kabah roten nakarot hati. Koyok tletong garing sing dicocoki pitik. Iku elek banget, elek biasa. Makanya kalau suwun ya terus ilmu itu beda be adab ya. Jadi kalau ilmu itu kudu ana kasare, ana kulil haqqo walau kana apa murra. Mulane pangeran ketika menafikan dirinya tidak punya anak, ngendikane seperti anna yakulu lahu waladun. Kok kebayang aku dia anak. Toh walam takul lahu sahibah. Sahibah kanca apa we? Ya, jadi wis wae kudu ngoten. Mun kula terusno. Ana wong ngekeki wong liya kok niat untuk tambahan luwe akeh. Iku falayar mongko ora bakal tambah utawa ora bakal berkah apa ma. Yasku tegese ora berkah apa ma indawa. Mungguwe apa la sawaba tegese ora ana ganjaran mujud fihi ing dalem ikilah etok utawa fihi ing dalem sek lil mutin kedhe wong sing ngekeki. Nggih wae jumlah haram kan. Tapi ajane hukumnya haram, tapi nek sampean njuk kurtingan ora haram, bahasa halusnya orang haram itu berkah, orang berkah loh. Bisa jadi ya haram itu piye? Apa kan? Ya haram berkah. Agak gak sing mantu kelakuane ngono. Agak. Ayo kelakuan kok ora oleh. Biasa wae nek kok bahasa wis pokokno wae. Cuma ning atimu ya mpung. Wa mau te opo wae ate tum kang ngekekno sira kabeh ning wong liya min zakatin sange zakat sedekatin tegese sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh biya kelan zakat.
Manane zakat boten zakat sing fardhu boten. Jadi teng mriki zakat tidak zakat yang fardhu. Mulane ditafsiri min zakatin napa? Sedekah. Turiduna kang ngarepno sira kabeh ngarepno biaklan zakat kowe ngarepno wajah wahi ing ridane Allah. Faulaika mongko te mengkono-kono kabeh rumya ulaika iku al-mutifuna iku wong sing nikelno ganjarane. Tawabahum tegese nikelno ing ganjarane. Bima kelan perkara aro tukang ngersano sapa ngakeh ku ing mafi. Fihi ku tetep ing dalam dawuh iltifatun te mengu. Manane mengu berganti minal khitobi saking dhamir khitab. Allahu ta'ala iku alladzat Allahu ta'ala iku alladzat khalaqa kang gawe sapa ladikum ing sira kabeh summa rusakakum. Mongko nuli maringi rezeki sapa apa kum ing sira kabeh. Ya Allah nyindir kowe. Lah kowe sedekah kok arep-arep dikai luwe akeh. Allah sing gawe kowe, ya sing maringi rezeki kowe. Nek sedekah ya sedekah wae ora usah arep-arep entuk luwe napa. Akeh. Tapi nek arep-arep ning Allah angsal lho Kang. Jadi misalnya kula ngekeki ruhin 10.000. Arep-arep digenti Allah 100.000 angsal. Perkarane kan nak Allah nyendat sing paling layak diarep-arep. Tapi nak kowe ngekeki pejabat 100 juta, tujuane kok bentuk proyek 1 miliar, iku sing haram. Sing ngekeki yo haram, sing dikeki yo haram. Mergo jelas yo. Nah bahasa Indonesiane sisuap yo. Bahasa Arab niku riba, napa? Riba. Jadi riba mboten rentenir tok, Kang. Kalau rentenir kan wong utang 1 juta kon bayar 1.500.000, iku rentenir. Rentenir ngoten niku nggih rentenir. Wong nyalami template pejabat atau sing di otoritas 100 juta, arep-arep untuk proyek. Sampe ya. Iku yo rentenir. Mane di saya Indonesia ngono diharamno di saya. Jane aja diharamno tok, aja dilakoni. Sementing ora haram ora dilakoni. Penting dihukum haram ora dilakoni ini. Jadi maknane haram itu dialang-alangi terjadi. Kalau baleni malih. Haruma itu bahasa Arab, maknane dialang-alangi terjadi. Mulane nek ana faraid, ana anak lanang iku mahjubna dulure mayit. Karena disebut mahjub khirman. Jadi nek ana dulure mayit, ana anake mayit lanang, berarti dulur-dulure mayit itu misalnya mahjub khirman. Dialang-alangi saka hak napa wae. Jadi Allah nak ngaramno zina, maknane ben zina ora terjadi. Nak ngaramno rentenir, maknane ben rentenir iku ora terjadi. Kok wong saiki haram yo ben terjadi yo. Ben wong diharamno iku pernah dilakoni sembrono. Saya ngene ini sentek wong wis kacau kabeh, kacau. Tapi piye zaman akhir ben sampeyan ya sampeyan ana urusan dhewe ben. Imam Malik kula warai dadi wong alim nawarai. Imam Malik lucu. Imam Malik ditakoki wong sing nentang pemerintahan itu hukume piye? Misale zaman iku ana khalifah iku sapa? Wong sing nentang pemerintahan itu, tapi ora nentang sing keos lho ya, utawa apa saiki? Mengkudeta mboten ya, pokoke nentang lah, nentang tapi ora mengkudeta atau mengimpeachment itu mboten mengimpeach mboten. Pokoke nentang. Ditakoki Imam Malik. Hukume nentang pemerintahan iku sepundi? Lah karek kelakuane sing mbok tentang koyo sapa? Nak kaya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kaya Umar bin Abdul Aziz, sing nentang sing salah. Lah nek padha fasik, sing nentang ya fasik, rapati salat, sing ditentang ya rapati salat, sing ditentang ya pemerintahan sing korup, sing nentang ya bisnis demo. Cari Imam Malik lucu. Ben diurusi pangeran. Yang takimu wa adzalim bin zalim. Engko zalim mek zalim mak didu pangeran. Ben kono padha zalime. Cari Imam Malik lucu tadi. Ben kono padha kok zalime. Semayan takimu wa jami'an. Kok entah ya disiksa Allah kabeh. Loro. Artinya itu misalnya nyuwun sewu yo, andai kan preman itu kok enggak diurusi negara, enggak ditangkap tentara atau polisi. Antar mereka sendiri juga sering bentrok. Pasti antar orang dolim sendiri kan ya saling bentrok. Saling ingin menghabisi. Saya cari Imam Malik, tapi itu ya mazhab Maliki. Kalau mazhab Syafi'i ya enggak. Negara harus ngambil sikap ketika ada yang nentang. Jika negara disahkan secara konstitusi, maka yang nentang disebut buhot. Buhot itu harus dilawan. Tapi tidak harus dibunuh, dilawan. Jadi aturannya ada. Jika pemerintahan sah, maka haram dikudeta. Tapi itu jelimet lah, sudah masalah-masalah yang jelimet. Tapi nak dari Imam Malik, dalok sing ditentang sopo. Sing ditentang soleh, sing tentang sing salah. Lan padha dolime. Buen.
Anjen pangeran di adat wong dolim gak ketemu wong dolim bariku disiksa apa? Barang. Jadi Imam Malik madzhabe kaya sing gawe sinetron-sinetron. Sinetron-sinetron Indonesia gambarnya ngono. Ana wong jahat be ibuke. Jahat ambek bojone. Terus sertifikat digadekno ibuke diterlantarno. Lah dene mergawe ning kota digarong ngono lho. Dadi wong dolim, dolimi ibuke. Engko ning kota didolimi penjahat. Penjahat jadi dolim. Akhirnya ya didolimi. Jadi sinetron Indonesia gambarannya kok madzhab Imam Malik. Ya kayak kiai loh, kiai rapati ikhlas. Ndalah ya bubar umatnya. Jadi dia dolim bodoni umat. Sesuai di umat sing dolim tinggal ngono barno. Jadi ya ngono pangeran yang diatat ngono. Jadi pangeran itu sama tak ceritani. Bani Israel zaman Nabi Daud itu wis dolim. Dolime pol, sing didolimi para nabi. Pangeran nak ngutus para nabi dolim kan ra oleh. Nabi pilihane pangeran jadi kongkon. Tapi pangeran kepengen males Bani Israel sing dolim. Akhirnya apa? Ngongkon Buktanasor. Bukat Nazir dolim-dolime wong dipacaki pangeran dolimi Bani Israel dadi dolim makan. Ora pantes to, misale kowe dijotosi preman, kowe kiai saleh. Terus pangeran maringi kowe dewatak jotosi ngidak-ngidaki preman kan lucu, kiai kok ngidak-ngidak wong kan terlalu lucu. Cobaan pisan kan ora lucu. Mesti pangeran iku delala wong dolim iku diwamuk dolim lihat. Ya, padha dolim ben ngono dari Imam Malik. Kalau Bani Israel ketika dolim akhirnya dirusak sampai situ. Buktanasor. Buktanasor yo dolim, jadi dolim mangan. Kok gambaran sinetron itu? Sinetron gambaran ada ngono. Orang wedok wengkek meloroti sing lanang, bareng sing lanang kiri dibuak. Terus dia katut lanangan. Lah kebodoh nembek lanangan anyar. Jadi bar bodoni lanangan, dia dibodoni lanangan. Terus podo faseke podo dirusak itu. Nah jadi Imam Malik ben ngono kok dolim disiksa wong dolim semayan takimu wah min huma jami'an. Kok dua-duanya disiksa pangeran. Kalau ya rada cocok dengan madzhab Imam Malik. Jadi rada cocok artinya ben dulu. Mafia ben ketemu. Mafia engko ora padha ngulingi. Sesuai ora padha napa? Ngulingi cara madzhab sinten? Imam Malik. Tapi cara madzhab Syafi'i ya ndak. Madzhab Syafi'i itu negara yang disahkan ahlul halli wal aqdi itu harus sah dan yang menentang boleh diperangi. Ini disebut napa? Disebut napa? Buhor. Ya tentu merangi itu nggak harus pakai represif, buatan ya ada tahapannya. Tapi memang kecenderungan madzhab Syafi'i itu pokoknya mendukung pemerintahan yang apa? Mulai zaman Mbah Masrus, zaman Mbah Ali Maksum sampai saat ini zaman Mbah Mun, agar diundang presiden ya tetap do kerso. Meskipun presiden yang nggak beliau pilih, biasa ikut waliul amri. Makanya mulai dulu rata-rata kiai ada biasa sama presiden gubernur. Padahal dulu nggak mesti yang dipilih. Tapi karena sekarang sudah kadung jadi apa? Waliun amri. Itu sudah tradisinya madzhab apa? Syafi'i. Jadi kalau tradisi madzhab Syafi'i itu kalau kadung jadi waliun amri kamu harus loyal. Ya karena itu disahkan oleh ahlul halli apa? Ya, soal kalau nggak cocok ya ngeritik saja tapi tidak usah apa? Kudeta atau mengimpeachment itu enggak. Ya biasa saja. Geremeng. Kalau cocok ya pokoknya orang Jawa pokoknya apa? Ya segeremeng itu kegiatan daripada jadi udun diempet terus geremeng mana Allahu ta'ala iku khalaqakum Allahu ta'ala iku alladzi khalaqakum tsumma razaqakum tsumma yumitukum mongko nuli maringi mati sapa Allah kum sira kabeh tsumma iku mongko nuli maringi urip sapa Allah kum sira kabeh hal min syurakaikum ana ta iku setengah saking mitra-mitra sira kabeh itu sekutonan-sekutonan sira kabeh Iman saking wong asyraktum kang nyiriki sira kabeh billahi Allah. Apakah di antara kalian manute ana wong ya fa'alu kang iso nglakoni sapa man mindalikum saking mengkono-mengkono kabeh. Minsein saking kegiatan apa wae. Panane ngene lho, Allah sing gawe kuwe, sing maringi kowe urip, maringi kowe mati. Jajal saiki wong sing mbok sebut pangeran. Misale kayak darani Yesus iku pangeran, jajal. Zaman Yesus rong ana sing uripno sapa? Saiki Yesus mati sing matekno sapa? Kok iso mbok arani pangeran ndekne dhewe ya mati. Artinya cara keyakinane mereka kan Yesus iku mati. Wong pangeran kok diyakini mati kok aneh kabeh. Nah, jadi pangeran mulane lah jare tafsir Jalalain lah
Ana sing mbok anggap pangeran iso nglakoni iku terus lah manane ora bakal lo. Ora bakal. Moya agama iku nek ora bener iku paradoke kakean. Wis pokoke paradok wis kakean. Kacau kan. Darani pangeran tapi darani doyan mangan. Darani pangeran tapi mati dibunuh. Kan kewacok kan. Nah, sesuk kan pangeran enggak bisa melindungi diri kan kewacok kabeh. Kewacok. Paradok kabeh kewacok. Beda nek agama Islam kan pena. Allah itu sapa? Pokoke zat paling pertama. Jangan-jangan sedurunge Allah ono zat liyane. Ya berarti sing dadi Allah sing sedurunge iku. Lah nek sedurunge kono ya pokoke sing paling awal. Lan tari Allah itu sapa? Ya pokoke azali sing paling awal. Wis. Nek ana sing awal meneh iku wae sing paling awal. Pokoke kudu ono, ya sing paling awal. Lah nganti kapan? Ya nganti akhir. Lah akhir piye? Ora ana akhire. Dadi paling ya pokoke ngono, dadi penak. Terus ana kembarane ta ora yo ora ana kembarane. Nek ana kembarane bulet. Kita warai tauhid cara wong pinter cara wong awam. Cara wong pinter ya, cara wong awam kan sudah iso. Ya, cara wong awam sudah iso kan sudah pinter. Sampeyan tak kita bedheki. Ana pangeran loro kan kembar. Padha-padha pengen dadi pangeran. Ngono. Sitok kepengin gawe bumi, sitok kepengin gawe ra bumi. Pangeran A muni bumi ana. Jadi pangeran B jangan ada. Terus ternyata bumi ono. Berarti dadi pangeran sing ndi cara. Sing A. Cara mantek gak ngono. Wis sing dadi pangeran sing A. Terus sing B gak anak buah. Lah saiki wis anak buah itu sampe menimu. Saiki kowe mesti update Mas. Mesti ra iso biasane dene. Matematika ra iso. A kepengen iso gawe bumi, tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu. Sing dadi pangeran sing ndi? Kan plus minus sih. Kuwajib. Nah cara mantek sing kelas A, sing kelas ulama, carane mikir gak ngono. A mbek B ku jaya takoki mus kuwi. A mbek B ku perbandingno mergo padha-padha pangeran napa padha-padha manusa. Ketika latihan. Gak jawab, Dok. A, B, B, podo-podo perbandingnya atas nama podo-podo pangeran apa podo-podo manusia? Loh, orang lu manusia bakas pangeran, manusia bocah orang Jawa, orang Arab. Mas, gak usah isin musuh. Ini kan konteksnya bakas pangeran. A, kamu bandingkan B itu dalam konteks sama-sama pangeran. Terus A, B, B itu podo kan, podo-podo pangeran. Oke, sepakat. Terus mbak anggap podo-podo mampu tah awalnya keyakin yang paling mampu A, B gak mampu. Podo-podo mampu. Wes kan kamu kan darani podo-podo hebat, podo-podo mampu. Terus dites kan saya dites. Dites kan gaya bumi. Ternyata A iso, B ra iso. Nak cara mantek pancen utekmu wis salah. Kowe muni podo-podo mampu ternyata sing mampu atok kowe darani B mampu wis goblok. Paham ya? Jadi dari awal ora ono B mampu kok kowe salah juga. Paham? Wong salah juga kok mbok terus-terusno. Mestine dadi ora ono bahasa rasido pangeran kowe sing salah juga pancen min awalil amri. Pangeran yo mau ato B koyo ngene lho kowe nyangka Mustofa mbek Ruhin iki padha-padha alim. Bareng maca Jalalain sing macet sapa pantese. Sopo kan sing macet tantaran iki. Mustofa. Apa padha macete. Jadi kalau dalam ilmu mantek yang disalahkan tuh orangnya, orang yang punya zon. Makanya wa inhum illa yadzunnun, kesalahan manusia itu mencari Tuhan kok lewat apa? Zon, lewat zon itu penyangkaannya Wong A, B, B kok dianggap podo-podo pangeran. Bareng dianggap podo-podo pangeran, sing A ternyata mampu gawe bumi, sing B ora. Sekarang pertanyaannya, tidak mampunya B itu karena kamu songkong nggak mampu, apa awal-awalnya nggak mampu? Awal-awalnya nggak mampu. B sejajar dengan A, mergo tekem sing salah. Wong karwan ra sejajar kok sejajarno. Rom ngenteni. Gak mampu. Tapi kan hakikatnya nggak mampunya kan min awalil amri. Mulai dulu juga nggak. Nah sekarang misalnya pertanyaan kan bisa saja Gus B bisa gawe bumi tapi ra iso gawe banyu. B iso gawe banyu tapi ra iso gawe bumi. Terus pertanyaannya adalah, kowe kadung darani syaratnya pangeran apa? Mampu. Ala kulli syai'in mampu melakukan apa?
Berarti kaya goblok ping 13 malah. Wong A yo terbukti ra mampu, B ora kok kompetisekno dadi mesti pangeran yo ora A yo ora B. Dadi goblok meneh. Ora paham. Lu paham tenan ora bisa diterang. Makanya kritiknya Allah nak ambek wong kafir iyat tabiuna illa dzon wa inna dzonna la yughni minal haqqi syai'a. Dadi mikir kebenaran ojo nganggo dzon. Anggoten wong ambek B padha ra mampune kok mbok kompetisekno mbok kandidatno dadi berarti pangeran di luar iku, dzon mlereni napa? Paham ya? Gampang di nganggo ilmu bodho be ilmu alim. Gampang ilmu alim kan asline luwe awet maksudnya. Tapi ya angel ya. Ya dilatih maksudnya dilatih. Suwe-suwe pinter di. Nek pinter ya bebo pinter pokoke suwe-suwe iso. Nah, mulane pertanyaane pangeran hal min syurakaikum may yaf'alu min dzalikum. Saiki buktekno iso tenan nglakoni ta ora. Lah nek iso ya ora usah pangeran. Tapi oleh ora pangeran yo mulai dhisik ora kok mulai ra isane. Cuma kowe tau nyangka iso. Nah, sing salah penyangkaan kan. Mulane pangeran ya akhirnya ya pangeran iso apa ya. Qul huwallahu ahad Allahus samad. Ya pangeran itu mesti sito, ora ana kembarane. Kok ora ana kembarane ya repot. Repote mau. Ternyata misalnya Allah mbok bandingno Yesus. Terus Allah iso gawe langit bumi Yesus ra iso. Terus barani banding piye? Wong karuan ra banding kok mbok banding-banding. Malah wong aneh. Mung ketoke padha kok ketok wong karuan ra beneman kok. Mane ngaji tauhid ya ben kulino nopo pakai logika sing solid ya. Lah ora bakal liyane Allah banding ya Allah. Subhanahu wa suci Allah wa ta'ala namo lur Allah amma sang apa wae yusyrikuna kang nglakoni syirik sapa wong akeh piye man. Utawa yusyrikuna wa bihi asli. Sebab itu Allah selawase maha suci dari yang mereka tuduhkan. Wong kafir nuduh pangeran itu ana Yesus. Wong Yahudi nuduh ana ngene. Allah itu terbebas dari apa yang mereka katakan. Mergo omongane mereka mudzon sing gak berdasar fakta napa ilmiah. Zuhara pertelo wal fasadu kerusakan fil barri ing dalam daratan, ail kifari tegese daratan. Ya iki kono anane belantara. Bikuhtil matori misalnya kelawan apa? Paceklien apa? Udan wakilatin nabati lan misalnya kelawan sidike tanduran. Wal bakhri lan rusak apa segara misalnya. Ail bilad tegese pira-pira negara ala tikang alal anhar kang ing atase pira-pira mata air sing anhar ing atase pira-pira dekat sungai. Ini cari Imam Suyuti misalnya bikil latimaiha. Kelawan dadi sidike sungaine banyune anhar. Jadi Imam Suyuti nak maknani bakhri ora kok segara. Telah nyata kerusakan baik perkampungan yang asli perkampungan darat kayak gunung kayak maupun perkampungan sing ning kawasan kepulauan. Jadi bakhri bukan lautnya tapi napa? Perkampungan sing ning kepulauan. Ail bilad allati alal anhar. Jadi bukan bakhrinya tapi napa? Bilad. Ini cari Imam Suyuti. Sama ada pendapat yang usul kan. Tapi kita yo ngani ngoyo. Sak sampean kok tentang Imam Suyuti. Walat. Bima kelan perkara, kabeh bumi cek lautan iku rusak bima sebab perkara. Kasabat kang nglakoni apa idinasi, apa tangan-tangane manusa. Oleh rusak misalnya minal ma'asi saking nglakoni pira-pira maksiat. Liudzi ka supaya ngicipno sapa Allahum ing kufar bil ya iklan ya. Nah kira kita nopo dhaharul fasadu fil barri wal bahri maka sabat aidin nasi liudzi ka berarti bil ya. Wan nuni lan non berarti nopo liudzi ka berarti ngangge dhamir muazzim nafsa. Liudzi ka supaya ngicipno sapa ingsun apa hum ing wong akeh bil ya iklan ya liudzi ka wan nuni lan non nopo liudzi ka ingsun ngicipno ba'dal ladhi sebagiane perkara. Ba'dal ladhi sebagiane perkara amil kang lakoni sapa ngakeh. Ai ukubatahu tegese ingsun ngicipno ing penyiksaan ning ba'dal ladhi. Ukubatahu. Ukubatahu ya. La'allahum menawa sapa ngakeh iku yarjiuna gelem bali sapa ngakeh. Terus kene kula suwun sinten mawon sing dakwah ila Allah
niku anut adate pangeran. Dadi pangeran ana wong salah kaya apa, iku pangeran tetep dawuh la Allahum yarjiun nak menawa gelem bali. Mulane sampean ra usah ngafir-ngafirno tiyang, menfonis tiyang wong ngono ora bakal apik. Ora oleh wong pangeran sing pangeran wae. Kabeh sing kaya apa salahe jadi disebut la Allahum napa yarjiun nak menawa gelem bali. Manane ya tubuna tegese menawa gelem tobat sekolah.